Aduh nang Kalimantan kono ya tetep apa jenenge penak gaweane akeh hasile. Uga kanggo Mas Johan sing padha nyawer karo awake dhewe nadyan to bentuke mung sarean sejatine ing ati lan pikirane ora ana liya ya mung kepengin budi marang tumengkare kabudayane awake dhewe. Utamane kanggo penguripane kowe karo aku. Lho manusiawi banget lho. Nek umpama digagas jero, kok ora? Bilang apa bareng-bareng anggone karo Mas Angger karo si Joko. Apa Dewan? Tuh, wak dapat. Matur suwun Mas Angger Mas Johan. Nah, ngono. Mulane dadi wong iki aja gampang. Ora seneng ngaturi matur nuwun kabeh nek apa sing ditapa kudu kabeh dimatur nuwuni. Soale kuwi tandha syukur sapa sing kok ora syukur kuwi bakal kupur nang ngarep Gusti Allah. Paham ora kowe iki? Aku magian kaya ngene iki kapanku ya padha e. Tenang kok kowe iki. Nek pengen ngudi ilmune para dai para kiai nang ngarep aku tak oke yo. Arep tekan pira? Oke, nantine ya ana pondok sing gedhe. Nang ngono kuwi kudu kanggo gawe kudi aran uripe supaya besok ya suasana awake dhewe suasana Kalimantan kuwi tetep ana dalan kanggo nang swarga. Ning sejatine upama awake dhewe iki kok urip mung apa maksa nang swarga kuwi ketok iku apa jeneng ora ikhlas urip nang alam donya. Ya sak kawe Gustine kok manut karo kelakuane awake dhewe nang alam donya no. Iki kok Bubur makhluk ya. Setunggalipun Intan Hadi Pramesti akan menggemparkan desa Harupan 1 dan 2 dengan berdirinya akan diseponi dengan aku lebih ya kalau gue Sekedar Pak Bu. Aku sih ke ini perbawa mereka aku Nggih, Pak Dalang. iya Kali baru Pak Dalang. iya itu mbak Ngoten Bang. iya mbak sing di request kosi Angger utawa saka Mas Johan Oh, sepe Mas Johan. iya saiki wong ndelok Angger Nggih, napa Mas Reni? oh iya Kak Dewi dibantu karo screening Nggih, menoreh. menurut kulon karo peluru kok Tiga ya, Pak. Ngawe tiga alhamdulillah ya kuwi jeneng sing resma karo awake dhewe iki ngono kuwi dadi sak bisa-bisa kuwi mbantu apa sing dadi karyane kawane Nggih. apa sing dadi karyane kancane supaya iso kartu mekar Apa kuwi, Pak? kartu mekar itu berkembang Oh, mekar. waktu merah ini masalah itu mana kok ini mau apa ya abang saya mau bal-balan di kartu merah nanti menekun saiki ya apa panggil ya si Angger karo si Mas Johan Oh, berajakan. jadi lo salah sisi no atur Berajakan mau sik dikiwit, Pak. Angger Sampai bumbunya bumani iki. oke ya yuk gue rombongan lebih jalur ibu lalu Johan oh belajaran dari kamu berajakan kok berajakan Berajakan Mas Gur. malah pikiran ini belajar Berajakan. Kayak doro ya. kaya jarang no Oh, kok Mas. doro lak perlu kuwi orang kan luwih saka kuwi orang maling-maling kan dipakai-pakai pelunjang ya yuk apa yuk enggak
gini iki ana insane ngono. Oh, iki sampu kali, Pak. Ora lho, sanawang dene iki maksudnya. Popele. Popele Mas Gun. Oh. Popele Mas Gun. Iya bener popele. Ya. Perahu raya, perahu raya. Perahu raya kok perahu raya. Ya, itu apa ya? Jenengan dalam itu berarti mawon. Hah? Daun juga. Pondok taruh kulon Gus Jaki. Taruhan kulon Gus Jaki. Oh, Gus. Pondok Gus Jaki ya. Pondok Gus Jaki. Ya. Ini anaknya kawet. Oh, anak kawe. Anak kawe. Oh, kawe itu bapaknya apa sih? Dari sini Gus Jaki kawet taruh Saruah Sono. Oke. Ya. Budaya lho, Mas. Terima kasih ke. Termasuk yang budaya lho iki Mas Gun. Nah, iya, itu masuk pecinta budaya yang sesungguhnya, ya Pak. Jadilan sebenarnya. Jadilan. Pemain Jatilan Mas Gun. Sing aneh banget ditambani kae tok. Nanti barang awet Tetap budaya Tuk suwi Sono. ra ngono. Lah iya. Saruah Tuk Sono Dinas Budaya Cara Budaya Selain Budaya. Iya. Ya, Naku Ngajian Garawa Gajul Tites. Batul kok. Gajul Tites. Garawa Gajul Tites Kiai Gus Jaki Gus Bani. Ora, kowe iki sing iki durung dituruti iki durung dituruti sing mau durung ada gawe warna-warna niku. Hah? Selawat Pak Gun. Selawat. Mon ane saya. Ya, salah. Ya, Pak. Ora. Oke, iso tak lagi ya. Nanti Rekso. Boleh kartu kuning. kamu kok ndak ketemu tak jilid. Pak, alhamdulillah. Oh, popele. Iya, ya. Popele Mas. Ya. Dibawani nggih. Asmani pun sinten? Gus Bani anak kawet Saruah Pondok Dawa. Gus. Ora, itu jeneng Jawa sampeyan niku sing jenenge sinten mawon? Ini Yayah Bani ya, ya sinten mawon? Mbah Indul. Terus sinten mawon? Ahmad Bani. Niku dadeke siji hulu. Ahmad Dhani artis Indonesia. Kamulyan. Oh, Danang iki barang. Tondo Yalas. Dan Alah aku. Wis Mas. Nah iya. Rumah sakit jeneng wis dawa banget to. Makane sing tetep kalah dawa. Edan ra kok iki berarti niku keputusane kira keputusane wong sak karuban iki paling dawa jenenge jenengan. Iya. Aku sapa-sapa jenenge sapa jenenge kok. Ha iya Bapak sawit. Saya bareng apa? Ya. Iya, oke. Nanti sing derek nang kadulutan sih. Mbak Deni. Mbak Deni. Ingin nyuwun opeling saking saking gunung saking Mas Johan. Ya. Iya itu sampai awal sampai gunung. Saking Mas Rio Asikarya. Ora liwat aku. Ya lewat saya maksudnya. Ya iya iki wonge. Ada Mas. Kon muda. Terima Kon kasih. muda yo. Tuduk. Rekonesto timbang kawin.
Alhamdulillah. Kangen karo dan bagus ya ngasih. Kangen karo aku kok sing bisa werkono iki ketemu pirang perkara. Jenengan. Jenengan. Mboten, jenengan niku wau niku WA kula. Mas niki saged nyawer mboten? Saged. Akan wis sanggulan ngono kok. Nggih. Kula kira niku asane panjenengan niku tetep ten kula. Lah kok ten sinden? Iku jenengane ra to? Iya, dosa ora. Dosa ora menurut agama jenengan kan kula. Boten. Ya wis berarti padha karo aku. Pohon niku sempat ragu-ragu kula kan tadi. Aja ragu-ragu dadi wong murid ki nek bab keyakinan aja ragu-ragu. Saya dan Jogja lo, jadi Tadi itu Jogja. nggih, nyampe boten gitu loh, balik. Tekan kok. Aku lho tekan koyo Bismillah pokoknya mensupport Ayo no, orang-orang nyupport dan bagus sih. Ayo, boleh ke pasaran barang. Wah, nggih. Kalau tapi tetap selalu aku. Gaji pun nganjur kabeh kanca-kanca alane. Terutama pembere iki gaji kan ngono kuwi kan aku. Tapi tak terima ke ben. Nggih. Amoni apa tak kira. Nggih, matur nuwun Mas Rio. Nggih. Pokoknya dari Binga. Nggih. Panjenengan bukan dipun rencani menapa boten? Nggih. Sing panjenengan sareng sinten? Ini Bloko Suto terus terang, blak kotang terus terang, blak katok terus ketok. bener kali Budeni. Lah aku kok ya. Oh iya. Berarti ono isi gelap. Berarti trio. Untuk Ya, ya. Kalian dulu. Hmm. Kalian dimana ini sama? Nggih, Apa? bisa. Boten apa-apa, nggih, Apa nggih. transferan ya? Kalau transferan ya ya wis gandeng ngono kuwi tutuk. Satu koyo. Ora pasar. Satu. Koyo pitik anane. Ora ketek. Gaskan. Malah lebih ya. Serius. Mas Rio ki nggih niku Ribut loro. ya panjenengan Mas Rio sing 50-50 ya, tapi ini 100 berarti jenengan sing dari setengah di situ. Jadi kalau Ibu Mami kan agak bisa tadi roti grogi. Oh iya, makanya nek pun tenang boten grogi. Nggih, siap. Walaupun Cina. Dina. Jenengan niku tengah mriki lho, Mas. Ayo. Sing digosek iki apane? Tak terus ngomong iki. Wis ngono nang iki. Ora nek ilang. Ora nek. Tak wiron wong sarung kok wiro iki gemopo. Kan ngono lho makin kan. Tapi ngono nggih, dipun bawani nggih. Nggih. Oh iya. Wah, lah tegar piye iki? Akhirnya kok maju sisa tok. Permintaane Mas Angger. Simpul sapa? Hah? Simpul sapa? Sing ngumpul? Heeh. Eka. Apa enggak? Sekedar, sebentar. Iya. Mungkin enggak, teman terbalik. Mas Sapri ya apa kok ngono kok. Oh, Nang kae kok nek mau gas juga. Kuwi rasane gaman sudah. jangan. Iya karo beran kan jawabe iki kok lali. Kemarin ketemu bali yang tulung. Ayo kan. Ayo Kak. Kau kira kan? Ya wes, Mas. Wes sama kepulan wes Mas. Dene pergi. Kok menak makene nek wis pasang dhewe saya. Ayo satu. Ayo satu. Aku nyemoti. Ayo. Nah, aku mau temanku ya. Ini maju loh, aku maju. Kalau ku ada di mana? Ayo.
aku tinggalku dan diri meletus melodi si tegar sangat kata aku tinggal empat ku tinggal pelanggan Hati sesuai permintaan, sing bawa dirimu. tak kira ya itu saweran gue mau menggak sama anu gak Paling mawon Pak iki Pak. paling ngopo Paling ilingan bawa. bareng pur Boten. bawa kok pur Gantian. lah iya Ya. gue berarti sebagai pemimpin ya latihan dari pemimpin keluarga jadi imam keluarga ngomongin kayak itu anak-anak kabeh terus masih ake nah oke iya apa Apa bedanya iki lho? Kan Andrea. Siap mami. awas dulu betul tak jilat terus agak anggung Eka Makna diriku Saben wengi. saben ora saben saben Saben. nah ngono Saben wengi. Apa? Jawa. Awas sampe kanan jawab kowe. Nekat wae yang kowe iki. Kowe iki tak sekolah kudune ngerti pranatan. Tata suara iki karaktermu sepiro ki kok sake nang ngono kuwi. Gagah iki Pak. Gagah opo wong kan kok gagah. Sama Pak Gurumu lho iki. Lah iya. Aku karo Pak Guru, Pak, karakter suara saya itu ada untuk apa jenenge oktav gaman itu seberapa? Kita C. nah iya. Terus nang panggung ini kudune puisen. Karo Pak Guru. Contoh Pak Guru sih. Supaya gawe rapot merah nganggo kowe yakin kowe. Di biji paling ora 0, biji pingan. Yuk. Saben Sing wengi. apik. Nyawa. Ora kleru. Dane arep kleru iki dane kowe matake aku yo gede Pak Kapurang kowe. Alhamdulillah. Oh iya. Tekan Halo, Budani. nekat wae. Pemimpin lah yo, pemimpin iki. Lah yo ora apa-apa awak dhewe iki mangken iki matane si iki kok awak dhewe nang kene mlebu nang kandang macan kok soal iki. Ora wani-wani. Lah iya do wani-wani. Aku pendukung ini masyarakat ini kabeh iki nakin garap kuwi. Yen memaca bongkaro jahano Saya salah. Ini mau kon aku. Kowe kon manut aku ya. Aku ora bisa sayang malah. apa namanya? Ya apa? Pak Dio. Donatur utama. Kembang wae wetan Bayangan iki lho kan nek oleh vokal ini ngene iki kaya minimal kaya bapak iki lho. Kowe wis padha apik. Wingi, wingi. Wis sinau kok yo arep siapkan duit nomor saya. Ora yo mergo wingi iki
Iki nandang patut karo dhewe to. Membangun kaya wong keselipan. Nangis. Kembang. Pacitan. Ora anu apa kok katane. Pacitan sarwe ya. Apa terang? Ribut kok. Ribut kok. Apa? Apa? Koman pira ya? Panas udan gar. Panas hutan awing-awing Panas ora panas. Ya kadang-kadang sak kono kuwi. panas hutan aling-aling Gagak-gagak. taping gunung Joget kan? Joget no. Jadi. Kok biasanya Kowe bungae iki apa? Kowe kok bungae nang kene? nang tahu kula niki Iya iya, nggon terus tantangannya tekanmu aku rawani wong iki kandangmu lho. Besok kita ono kowe nggon nang. siap Iya, iya. Iya, iya. Iki kowe jen. Aku ngajak kowe rawani kan. Mari ada. agak sedikit. Nah, mari. Kalimantan. Duit kita. Pastrane duit kita. nang Kalimantan ketemu Mbak Intan marai sayang ini Ketemu Mbak Intan. Marahi sayangnya. Ora ketemu. Celak. Iya, ora ketemu. Kowe iki sekolah basa ki nang ndi? Tatanan basa ki iki to jenenge pantun. Oh to. Contone kaya dene mangan salak katutan pete krasa penak wegah dudute. Kuwi kudune kowe ngono kuwi. Masa marahi sayang. Wih, kenapa aku nangis? Ayo, apa? Kerjaannya apa? Nah, kali makan ketemu Mbak Intan terus udah pikiranmu selanjutnya ya?
Tanggung jawab. Nang kali Ini jode. nang kali mantan ketemu Mbak Intan warga Taruban tambah nyaman. Yes. Tak salah ini, tak salah ini. Salah bae. Aku mboten nyebut ya, Pak. Ya kan ada sing ngantuk. Ora ngantuk. Tiga. Kalau nyanyi lumayan. Kekumban tuh kamu pasti dhewe. Ya, tadi ya. Bisa kan kamu? Rasa. Belum. Boleh aku nyamar. Jagongan. Kalau Mas Brasto, Terus Rudy Warga Taruban, rasa kopio mulya. Lah ngopo to? Kok jagongan kok? Ya ora apa-apa. Lah jadi aku bangun mungkin karo aku juga. Kamu cerita. Ya wis. Nang pantai larangan Oh, gamelan dhewe sih. Oh, gamelan dhewe. Oh, ini gamelane. golek undur-undur Nang pantai larangan. ngomong Nang pantai larangan. gelolang Oh, ulang. Lah. Udo. nang pantai nang pantai larangan Aku ya bunyi. Ya. Wis melok. golek undur-undur Ya. mugi warga Taruban tansah adil makmur kan Bener. undur makmur Or. Ya. Kalau Ya, mami. ya. Monggo Bu Mami. Aku rasa. Ora sah. Boten purun nih, tembak dari Harus Paksa ya. Harus gak? Aku nanti ya. Ya. Tak kemaru. Neng pantai larangan. Ya. Ada ya. Nah, pertanyaan kalian itu mboten apa-apa. Iya. Anyar. Anyar. Ya. Bapak jalan. Terus jaran-jaranan. Wudu. Apa ya dengan itu? Yo. Serius. Warga Taruban. Ayo ta, ajarin numpak jaran gitu. Neng pantai larangan. Dan numpak jaran dari Mas Daso ngono. Muga warga Taruban tambah beriman. Amin. Amin. Allahumma amin. Ya. Panas udan panas leleng. Capek Kenggon, yo. Amin.
Dados watak dalu niki Mas Tegar. Ora dadi kan. Ora kebon demit kok. Boten aman. Kudune kebon gar iki. Iya, wis. Terus ya. Syukur bisa nyawa Syukur bisa
Nggih, kula. Nggih, remen dereke tembang dhisik. Iya. Yo nek nang kene semen kudune saiki kowe melu donga. Nggih, ndonga mawon. Matur karo Oh nggih, warga. matur seluruh warga Taruban. Semoga sehat selalu, murah rezeki, dimudahkan segala urusannya, dikuatkan imannya. Semoga berkah barokah untuk warga Taruban semuanya. Amin. Ya, ngono. Jadi tindak mriki di sini kan bagus sekali untuk seperti itu. Setiap panggung harus datang di sini. Wah, bener janji ya. Janji lah. Dan yang Solo. Ya, ini matur nuwun ya. Boten saniki niku dengan kesehatan panggenan kita, Pak. Asik. Pak Ampuni niku nggawa gulungan. Wah, apa jenenge? Asal bongkar. Ya. Syukur bisa Matur suwun. Buniki disengkuyung lantarane awake dhewe ya kudu sing sayuk sing rukun. Ternyatane ana ucap-ucap saka wong pinter nadyan to mung sithik tembunge iki bobot apa kang dadi kanggone arti utawa pigunane. Contohnya apa? Terah agawe bubrak rukun agawe santosa kaya buniki lan kegiatan-kegiatan sing wis dilalui marang para warga masyarakat iki kanggo gawe nabani bersih desa iki Pak. Apa maklane? Awake dhewe ya kudu sing ati-ati nggone modul. Awake dhewe nyambut gawe nang kene, Mak. Iya Manjana. Bengi iki ora ana liya dina panutupan kegiatan bersih desa utawa rasulan nek cara nggonku kono ya ngerti dusun utawa ngerti kawan utawa ngerti apa sih desa rasulan lan sak tanggane ngene apa Kon aku sebenarnya seneng-seneng. Beda arti. Kalau ada kayak aku seneng-seneng. Ya. Tasih wonten pangulita, Mbak. Ibu, sampun. Ya, oke. Menika saking Mas Penny.